Kakang Prabu Ramawijaya. Kepiye adikku? Lesmana. Tatamake panjenengan dalem kok ketingale rada glisah resah. Enten wigatos napa, Kakang? Ngene adikku Lesmana. Ingsun iki rumangsa kurang kepenak. Mikirake Mbak Yumu, yaiku permaiswuriku kang digondol bangsa yeksa raksasa sing gawe atiku kurang tentrem adikku Lesmana. Nggih, lha terus kados pripun Kanjeng? Ngene ya. Ingsun nitahke marang awakmu lan Hanuman supayane bareng-bareng luru sapa sing gondol, sapa sing boyong, sapa sing mbopong, yaiku mbopong Dewi Sinta Lesmana. Nggih, kula badhe nindakake perintah panjenengan dalem. Iya. Yen mekaten kula kalih Hanuman. Kae Hanuman ana ing kene Lesmana. Pundi Kakang? Kae. Sembah bekti kula kalih panjenengan dalem Sang Prabu Ramawijaya. Iya Hanuman, sembah bektimu tak tampa. Nggih, kula pringen krungu sekedhik yen panjenengan dalem duweni rasa sing kurang tentrem, kurang kepenak. Tegese kurang ayem ngoten Kanjeng Prabu. Hanuman, nggih sendika dawuh. Sawetara iki ingsun kurang duweni rasa semangat merga kang duweni sisihanku iki ora ana ing kene iki Hanuman. Nggih, kula nggih maklum panjenengan dalem duweni rasa sing boten kepenak. Amargi permaisuri panjenengan dalem boten wonten enten ing istana mriki Kanjeng. Iya Hanuman. Mula saka iku Lesmana lan awakmu iki ingsun utus supayane luru sapa sing gawa, sapa sing mbopong Dewi Sinta Hanuman. Sendika dawuh sedaya perintah panjenengan dalem bakal kawula ayah-ayahi. Mbok bilih kula bakal tanding sapa wae tetep tak lakoni. Sendika dawuh Kanjeng. Iya. Kono. Hanuman, kepiye Raden Lesmana? ayo awake dhewe iki ngemban tugas saka Kakang Prabu Ramawijaya iki supayane iso mbalikke bungahe. Siap. Kula badhe supayane kepiye carane tetep merjuangke kebahagiaane Sang Prabu. Ayo Raden Lesmana. Sapa sing gondol, sapa sing boyong Dewi Sinta bakal tak adepi, bakal tak wenehi perhitungan. Ayo Hanuman. Kula pamit nggih Kanjeng Prabu. Kula pamit Kakang Prabu. Iya, sing hati-hati. Di sana. Sapa iki kowe iki? Ya aku iki sing ngemban perintah saka Sang Prabu dalem Rahwana Diraja kang duweni kuwasa ana ing kene iki. Lah kepiye jluntrungane? Kepiye maksudmu ana ing kene iki? Duwe keperluan apa, kekarepan apa awakmu kok nganti tekan kene tanpa permisi, tanpa pamit? Ujug-ujug mak bejudul, mak bedunduk ana ing ngarepku. Mangerten ana sira. Kepiye? Aku kang jalani prajuriting Sang Prabu dalem Rahwana. Duweni tanggung jawab. Bener Kakang, bener. Awake dhewe aja nganti kecolongan laku karo sing jenenge jalma menungsa teko kene tanpa permisi, tanpa apa. Ladalah. Iya, bener. Kepiye iki maksude? Dhewe karep apa kowe teko kene iki? Satemene ngono aku netepi perintah Sang Prabu dalem, yaiku Sri Rama. Aku kepengin ngerti sapa sing nggawa, sapa sing mbopong, sapa sing mboyong. Sing nyulik kang gawe Prabu Ramawijaya iki kurang kepenak nganti mikirke Dewi Sinta. Ya. Foto angop. Dalem Kakang, dalem.
Awake dhewe iki aja nganti gawe kuciwane Sang Prabu. Iki ngono ana wong sing setel nyawa. Bakale awake dhewe iki tetep uji tanding. Lah maksudmu kepiye? Ora piye-piye. Kowe siji aku telu. Ana ing ring kene, perbatasan kene iki aku sing duweni kuwasa. Aku sing duweni mandat saka Sang Prabu supaya njaga. Sapa wae sing mlebu ana ing kene iki tetep tak priksa, ora luput, ora liya. Ya kowe barang. Iya. Atus bener kepiye? Loh, Kakang, kepiye? Kaya ana kethek munyuk. Ketoke rupane putih kok untal-untul parek rene. Wah, piye rupane? Lah. Wah. Raden Asmana. Kepiye Hanuman? Sepurane yo. Aku iki mau keri ana ing dalan. Iki mau kepiye to Hanuman? Kok awakmu lagi ngetok mecung kene kepiye? Sepurane wae lah Hanuman. Diganggu Pak ngenek-ngenek ora? Ya rada ngene Hanuman. Aku diadang ana ing kene iki. Ya iki jarene pasukane Rahwana Hanuman. Ya, berarti iki sing gawe awake dhewe iki sing kudune dirampung ya bentuk-bentuk dapur-dapuran iki. Piye? Kowe ngece aku dapur aku munyuk putih. Mangertenono yen aku prajurit Rahwana ora bakal ngizinke sing dapur-dapuramu ana ing mlebu teko kene iki. Kang duweni kuwasa dudu kowe tapi aku kang duweni mandat saka Sang Prabu. Raden Asmana, kepiye Hanuman? Awake dhewe gak usah panjang lebar oleh ngomong. Yen iki jelas-jelas pasukane Rahwana Wijaya, Rahwana Diraja sing bakale tetepe kudune berantas ana ing kene iki. Yen awake dhewe ora berantas siji loro iki, telu kanthi teko papat kae sing delik, bakale awake dhewe dadi kurang kepenak mlakune, ibarate dadi sandungan mengkone. Weh. Kok rumangsamu jaduk temen tongger kethek. Kepiye? Aku butuh begal. Ya prajurit-prajurit pilihan tanding saka Sang Prabu dalem Rahwana Wijaya, Rahwana Raja. Ya, ngene butuh alas. Kepiye, Kakang? Aku tak dungak-dungakno saka kene. Kaya sing jengene kethek putih kuwi lan karo sapa iku sing jengene. Ora ngerti aku. Aku Lesmana. Yen kowe ra gelem bali sumingkir ana ing papan kene iki berarti kowe ngece aku lan sak bala kanca. Tembung tegese ngene. Yen kowe ra gelem minggat saka papan kene tetep kowe dadi dadi musuh bangsa Yaksa Buta. Kudu angop. Iya, kepiye. Aja angop wae, mergawe. Siap. Kena putih. Kepiye. Yen kowe kepengin njajal sektine sapa sing diarani Buta Begal, ya salah suwijine prajurit ana ing Krajan Buta iki. Lan karo sapa wae sing bakal kowe kepengin model piye tak takaki, kowe kepengin model piye tak atasi. Adresmu Kepiye Hanuman? Minggir dhisik. Mengko nek kecipratan apa ta apa. Ya sak temeningen aku ya mesakno awakmu lho Hanuman. Aku gak usah dimesake. Ngene iki bentuk-bentukane wis tak rampungane. Munyuk putih. Kepiye? Omonganmu sangsaya ora. Yen kowe wani macem-macem karo. Putalas. Kepiye, Kakang? Ora usah kaken ngomong, santapi. Siap, ya.